Yo Mas Gareng no sing Niki lah. Nggih. Oh, kula nggih. Nggih, yo tak dodoki saka kene. Yo. Mitereng ratanglangut Ragil kuning ngobati endane Panjasmara kang membo dadi wong tani sang Tyayu Srukas maranan nenggo tekalan sapin Heng apa er? Ya nek ing ki nek sampean ing tidak yuta 70 yuta kaya sampean ing ngono. Kene mung sak pawehe ya ngono wae. Son. Iya. Sliramu dadi apa? Ragil kuning. Terus kowe? Aku dadi wit-witan, Pak. Ya ora wit-witan. Men duju perjurit iki lho, Pak. Kowe dadi jaran men kok iso numpak malah. Masa kira. Ya kene ragil kuning berarti kowe Aku ambane ragil kuning. apike lara kuning kok apike. Malah lara kuning. Nyai kuning. Nggih. Wus nawara sang Panji si entet kang nami anangga tegalan bindeng pisan ragil kuning jakti tatan ngerti jur bali jur dangu si entet kang laminung kowe ayu ragil kuning aku Panji tengkorak Asmara bangun. ya Panji Asmara bangun wis mimba dadi entit Entit. Rada elek nek entit kira elek. ngene Nah, rada pekeh mlakune. Tangane ceko. oh alah Nah. ngene engko lak ora iso tarno yes ngene terus mek sirahe piye Sirahe mengleng. Ngene. Nah, Nguwas lambene perot. Eh. Nah, kita kurang nek ngono kaya nek sing kurang menjiwai. Sik. Wong jenenge apa sapa jenenge? Banyune banyu. Nek anu kira wonge gegilani kae. rombongan dagelan iki jan nganyelke tenanan iki ya Biasane aku ngopi kok. ngene ajana apik anu Mas Apa, Mas? jus alpukat ketok ijo kae Gilani. nyiksa anak buah kok ora kurang-kurang mangsaku Nah, nganggo iki. Ben iki nggon iki kene nggon kuping kok nggon apa Nirong no ben ketok gegilani. Jenenge entet kira wonge gegilani. Gilani wong desa. iki ya Ya. Nano ye Ngurung-ngurung kok tarno ye. Ora iso ya sing ya. Piye iki mau? Nano ye Ora ya. Iki nek wewujudan kaya mangkene iki gek sapa jenengmu? oh nyah sapa sing ngamini golek Nek kancane lagi drama Golek berperan kok diamini. golek pangan masa kowe seneng kowe ketemu aku ning dalan aku pas mlaku ngene golek pangan apa ra beneran Kuwi gare kancane. Kuwi ndek kakak lho, kuwi Gare ndek kancane kakak. gare lho. kakak. Gare kakak Karanganyar kok ya di. Sonan nek gawe ngene iki cilik wae Lah ngapa, Pak? teko jero iki anyang apa kowe takon marang aku lan sapa sing dadi nyenengmu cah ayu Cahayu. aku mineng aku ora iso muni ayu Lah. aku isane muni ayu Aku ngene. hah kita apik kowe iki malah apa ya kowe kan pas mulai operasi kan ngene yo Wis mari. Pas apa kuwi, Mas? mulai operasi bintang tamune batalke ganti kula kula tiliki mudhun saking nggen anu mobil kayak rumah sakit mlakune ngeten iki Sekarang persis sudah sembuh, Kakak. tenan kaya wong kentekan banyu kae mlakune
Wis sehat saiki wis ora operasi meneh wis sehat. Wis tenan. Sehat. Wis iso dilalui. Wis. Wong edian. Maksudnya sudah bisa melalui penyakitnya. Proses pesembuhan iki berproses. Wong edian. Aku ayo ta, nyambut gawe to. Kowe jenengmu sapa? Kok wewujudanmu kaya mangkono? Kowe nak nyenengku. Iya ta? Anak nene. Nak nene. Emma wedi aku. Nyenengku Tarno Yes. Ora, jeneng sesatenane iki lho, sesatenane lho. Anakku entet. Apa Ana ya iki lak sing duwe sawah kene iki. jenenge sapa? Entet. Oh, Titit. Apa? Entet. Entet to. Entet. Entet. Entet sebelahe. Entet. Lah kok kowe ana ning kene iki perlumu apa to, Entet? Aku nek lunga tok Pak Tegalan ana ing ya kuwi nyanti ngene. Ngendi? Nyanti. Ganti. Ya, Janti. oh Janti. Nek tanduran iki kabeh ngono aku sing gawe, aku sing nandur ngono. Ya ngono iki kabeh sing nandur sliramu, Entet. Tarno Yes. Kok gertarno yes. Takono jenengan tanget Gusti Putri, Aku ragil tak takon duni. ya, Entet. Nak ngono nyaah. Entet. Alon-alon, Entet. Ya. Alon-alon. Alon londet kok lecet. Itu. Sing nandur timun Nek nandur timun. ijo-ijo, Timun ijo. gwedi-gwedi. Timune ijo ngendi. Kuwi sapa? Entet. Timune ijo. Heeh. Ngendi. Gede-gede. Anak nembutnya ora? Enak apane? Anak nembutnya ora? Apa to kuwi? Enek semute ora? Ah, timune gede-gede ana semute apa ora kok. Pikiran kok traveling tekan ngendi lho. Aman. Apa? Aman. Lembut. Krungu kudu semut kok. Aman inang. Ora ana, Entet. Apa Mas? Pemara nganggo iki ngopo? Enggak, aku golek hiburan kok nganggo iki pokoke. Kowe menghibur aku kuduan saiki. Tak sowan. Ayo ana. Oh, aku ayo. Ya. Hah. Nyeng nakno aku. Yo nek yo. Meh an ak. Yo nek yo. Hop. Iki Mas. Sing menduk apa tenan migrasi. Nek nakno. Oh, kon beduki to. Oh, dibeduki Mas. Yo Mas Tunjung. Yo. Kok wis Pak gila iki kok. Kok lewong ra. Yo, dibeduki yo. Ngene iki ora patek gilane. Lah piye? Karo Mas Gatot sing ning Purwodadi ya Mas. Nggih, Mas. Kene sumpel ngene, kene metu plendungane plentuk. Gilani. Sing sepira Dik? Moji roji. Iya. Iki nek kakak lho. Iya, ora benerane. Eng nakno a. Nek men a. Ya nek nakno a. Ya nek yo. Men a. Ya nek yo. Ha ngeni yo. Nakno. Yes. Dayaan. Kapok kualat kowe. Kapok kualat karo Pak Tarno kowe. Kepleset. Men, kena lingir. Ngalem piye ayo nak tanduran timun ijo ngendi. Ora kok Entet aku mung takon wae kok. Kowe ngelem meken kabeh ayo. Ora Entet. Aku coba tak takon meneh ya Entet. Oh iya. Entet. Bop. Ngapa? Mbok sing takon gendi iki. Oh iya, ya Ben- takon. Ben fungsi maru-marune lho. Ayo. Tekan no. Yo. Kudu metit lho. Entet.
nonton suarane. Piye Tet? Ora enak dipangan. Lah wong aku ki batur ki bendaraku sing nyen pirsa men bendaraku wae kok. Ya sing dijaluk Entet nyuwun pirsa ki ya kowe kok. Enak opo ya asu? Ayu. Asu. Nek iki pas, heeh. Tak pateni lho, Pri. Ayo banyak asu. Sing nandur kacang. Nek nak nur ngajeng. Apa? Dawa-dawa. Ngajeng dawa. Bungker. Ngajeng dawa. Bungker. Bungker kiwa apa nengen? Ya bungker ya ngiwonengen. Oh, bungker. Kowe sapa? Andet. Penghebian. Aku kesetrum suaramu. Lah karaktere suarane beda kok ya. Oh, beda. Beda ngeyangi. Tuh. Nyi Najala. Nando rasa marahi. Ya, tak menang. Aja no dalang kok meneng. Nando ya. Ki kok nek nesu iki dawane tekan kene lho. Yo, baleni yo. Nando ya nek mek tulung nek ra rombongan meneng mawon. Kok tak omongke Tak menang. tak omongke Mas Gatot kowe engko dipecat lho sampean kok. Lho terus engko melu sapa aku? Iya. Piye ora bener. Coba Mas, mau jiruji ini Mas. Ya, masuk. Ning nak nur ya nek PNK ning nak nur ya nek ya urung pokoknya nek nggo iki kaya mau iki kan widodari sing beda Beda. dadi iringane pun beda Beda no, Mas. ya ngono ta Nggih. iki pemerabuk lah iki urea iki letong ngono ta ya lah ya Letoknya malah alami lho. Sia-sia. tak nggo ngrabuk tanduran kacang karo terong mau lho Mas Letok Iya. pun sae nggo narabuk Nggih. iki. nek nak nur ya nek PNA nungguin ya ya nek ya PNK ya nek ya angel nih nyoli Joli. Dijoli. bineng nyoli Ayo golek nggon. Kok ngedel. agar dijoli Ora konde tak kemong takkan wae nak. ambok lem Sakal. Senengane kok le. Endet. Kok ngono Tantet? nuwak rengetan Aku nggon regetan kok mlebu entek lho. akan apanya Aku takon menang ya Entet. iya tak jawabnya akhir Sing nandur ya tak nur bligo. apa Bligo. beliau Neng ajengan beliau cilik apa gede gede Nantet. beliau gede Neng ajengan. beliau gede nenganyangan Neng ajengan kok. awan bintang apa Bligo gede neng Bligo ajengan. gede ning ngajengan. panyanot Heeh, piye? beliau gede nenganyangan Beliau gede neng ajengan. aku bintang apa Oh. ngonmu cilik apa gede mas Sing nandur
Ligo ki lho Mas Gatot ra ya nandur. Nandur. Maksudnya neng nganyengan mana? Ora ngerti. Neng nganyengan apa neng buni? Buri. Buri omah apa nang Tegalan. Mbok pindah nganyengan mah. Nek meliho neng gendimu. Heeh, Tet. Kami nganyengan. Ning ajengan. Iya wi. Wis apa, Tet? Nying nandur aku ya ya. Iya. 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 Nying nandur aku ya ya. Ayo. Ayo. Apa ini kayang-kayang. Iki lakone rantet iki. Lah apa? Iki Katenara Katimin reuni. Ini kayak gajah perang terale. Ora lho, Entet, aku mung takon wae kok Entet. Si entet atine rumangsa diece nubruk sang putri diendani kena cundrik sakti badar dadi sang panji jur bali sukarna sak negari ragil kuning katresnanipun Kakang Cahayu sapa pawongan nala kang emba rupa nungging pategalan ya kuwi mau entit ya kuwi kang mbok upadipun Kakang Panji Nukertapati ya pun Kakang Panjasmara bangun Cahayu ragil kuning Mas, Panjasmara bangun. Iya. Ketoprak bubar ragil kuning matane picek Ki lho sing dadi ragil kuning dadi iki. Ragil kuning sejatine aku Kang Mas Panji. kowe Aku ragil kuning ya aku. ora apa-apa wis jahene sak entuke Yo terambul. enenge kuwi Nggih. Ya sampun, Sampun nggih. Nggih. Terima kasih Mas, matur nuwun. Arep apa? Arep piye? aku Panji Nukertapati pun Kakang Panjasmara bangun ragil kuning Panjasmara bangun. Nah, iki. Kula abdinipun wajib sungkem injih. iya Kula kan ndherekaken bandara kula ndherekaken garwa panjenengan. Iki Gustimu kakung. Kok mah mbok klokop iki. Kula kan ndherekaken bandara kula. Piye kuwi? Sungkem. aduh Pripun Kang Mas Panjasmara Raden bangun? Panjasmara bangun kula kan ndherekaken garwa panjenengan sungkem. aduh selamat ngelilir wes ya Mas Oh nggih. Arep nang ndi to Kang Mas? iku nek mulih ngene terus piye gitu